Melu karnaval pura tak tukok nek kasisan. Belum kata pakai kalah bu. Mare meteng lek bengi, Nduk. Krungu apa ora ki? Apa enek ki terus mau joget di ngono iki dipijeti sing gaul. Rambutku warna apa ki, Rip? Tuh. Ijo. Jangan main nonton. Mbak Ato, halo. Ya kono. Iki mung aku sak warip ngecara omah. Kepanasan dasku ngelu Rip. Parah ketangnya wisan. Kegiatannya wong sing randuwe pacar ya. Ora sing pacar tapi motor woke diubah sampai dolar terus apa? Ora ada pacar. Terus diubah dia apa? Sing koyo tikus apa Rip? Sing koyo tikus apa? Ubah nek ada pacar. Sing koyo tikus apa? Sing koyo tikus sih siapa? Randy. Motor sak meji. Lalu, par, monem. Ayo pijeti. Dari 6 itu bolu. Bolu nonton berubah. Tapi metu harus apa? Orang dari itu kan. Loh. Udah. Oh, itu. Kok mahal ya? Iye. Sing gaul, ini lah sing gaul. Tempuk adike wis ayem wisan. Oh, Iki kepanasan nek cor-coran meng lho Rip. Iki lho sing pusing, iki pusing ki Rip. sing gaul to lek mijet. Sing koyo tikus apa? Nanti. Lho sapa? Iya, bang piye? Disambutnya. Terus. Sing koyo tikus apa? Nah iya. Sing koyo tikus apa? Nanti. Sing nyasakne ke siapa? Nanti. Mas Riko. Lek kayak jawari bener satu Riko sing nyasakne. Oh. Lek gara-garane MKE kabeh budal jamaah yo. Oh, sasangno nganu kupingku kabeh budal jamaah pingku. Tak eling ngono lek kotor enggak oleh. Tak kok nyasakne kono terae. Kok lek semari jikok kok. So, nang. Saya bareng aku adus. Wis Mbak, sing kangen-kangen Rip Natu. Wis tak ini live-in ya, nanti tak live lagi. Aku tak mandi dulu. Kuotor kabeh. Abah aku tak mau bisa. Ya, di mambu ae. Mambu ah, Mbak. Turun ngendi kok? Masuk. Ayo.